Nah, iya ketemu maning karo sing Padang. Ayo, Bro. Padang-padang. Tiliki iki dina iki nang Padang ora apa. Bojoku masak karo iki, Bro. Tiwul. Sego tiwul terus nek sang gombong ya sego oyek. Ah. Enak, Bro. Hmm. Yes, maning. Anak. Oseng gesek atau oseng iwak asin. Mantap ya. Karo labu siam melok lah saran bumbungnya karo tempe. Biasanya pada madan, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ke pas wis maca bismillahirrahmanirrahim garap madang dilalayana tamune tanggane ya mandan disapa disit gue lanjut madang stoy enak banget lah. Telang na bro, reka aja pada bosen ya ring kontenku lah jangan gap. Nah, berhubung nyong ring segadi wulu kesegoyak doyan banget pokoknya dimasak lagi nang bojone rasane temenan anu rasane ora duwe mandege kepengen mangan terus ke. Nah, berhubung ya sikinu libur pokoknya bojoku ya mesti masak kesukaanku ya kia jeneng-jeneng sego ya pakai gurih sakjane iki nyong gawe video original langsung ngomong itu mbenya orang ngomong bukan sing ngerasa dening gitu ben ora ngomong langsung di si suarane berhubungan anak tangga sebelah anak tamu ya kepenak ngocem ngomong dewekan ya jadi tok kue lah besokna disit nah kayak nyong isi suara ya karo diedit iki ceritane. Jan enak banget bojoku wis pengen gantian cerek pengen madang yang kok Stella maning. Oh, kayak empo tak tawani iki ngene apa madang. Sing sidane nambah ki, Bro. Lho enak banget lah. Kayak video tak cepet lah ya, lo berhubung dawa banget videone ya tak cepet ya suka nyong nambah we. Wah, gurih sih ya, Bro. Sego oyek kayak tapi iki sego oyek larang ya timbang beras kan paling larang 15 ya. Lagi oyek tekan 20.000 mbok jarene bojoku sih larang ya berhubung ke wong gawa kang kampung iki lho. Anu mertuane sing gawa kena lah ya pokoknya enak banget lah sejana. Ya wis rampung nek madang ya manten karo santai lah mandan karo gayem tempe wong masakane bojoku enak sih ya. Bumbune wani dadi rasane iki lah pokoknya gurih. Nah, pokoknya lah kanggo rika-rika pada wis awane pada madang cakalalen sing urung pada madang sinang sawah ya pada balik madang disit ngomah gue yang wis madang ping pindho iki ya. Nah, yang wis rampung madang yang ngombe lah men telak emang dan teles logro kan main. Nah, aduh seger banget pokoknya. Kanggo jenengan pada sing saya selalu nonton video punya kesuwun sing tekan rampung nek nonton kayaknya mandan nyantai semending lah karo ndelok sawah ae anu bangunanku nang arep pipir sawah nang terbis bahasa Cilacap ya terbis nek bahasa Kebumen nggonku ya kikis ya gitu. Kayak guris mandan pedes ya sih soalnya masakannya enak asin-asin pedes manis. Nah, berhubung video dawa ngecebrek nyong. Wah, kayak nyong kesuwun banget ya lah wis disupport nang sampean ditonton videoku kayak nyong nawani mengaring sing duwe kontrakan jare ora doyan jane ya doyanan wis werek. Jare aku kok nyido nang sepiring men kenapa mengko nek ora ya wis ketek kerampungi lah rapihi
Wis rampung ya madang. Kesuwun ya bro wis ditonton videoku. Sehat selalu, sukses selalu kanggo sing pada demen ngonten.